daman billahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi. Ramokadi budal kabeh. Rebutan warisan anak puture rame-rame rebutan warisan. Jawab, Go. Jawab. Ya, iki kepiye ceritane? Piye to Mas Najih? Piye? Aku budal kabeh iki. Piye? Mumpung nang kene to, Mas. Mumpung nang kene tak budalke kabeh. Aku FYP mau, Pak. Ngomongnya bati cilok kuwi. Dibuka. Ngaturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing dusun Cebongan Kidul. Desa Danurejo, Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang. Nggih kalau dengan utalan dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyung kalian kadang-kadang Pramukadi. Brayat monol kadang dadi marak sowan derek mangayu bagyo acara tasyakuran dan juga milak yang kedua untuk Muhammad Kaizen Al-Baihaqi dan tasyakuran Sifa Alifa Ramadhani Baihaqi dan Siha Group Magelang. Kalian ulang tahun nih kula, Mak. Kalih ulang tahun nih Mas Najih nggih. Nggih mugi-mugi pokoknya doa terbaik gimana Najih nggih.
untuk semuanya. Amin. Amin. Iki spesial malam ini, Mas. Wah, Tak tok kayak kabeh. iki Iki isih ono sing urung mangkat, Mas. Aduh. Repot aku iku. Isih 8, sampean lek arep jatah piye nek ngene iki? Oke Anwur. Iki ngenteni Mas Randy. Wes tadi dong di. Agus ki pekok ora. Terus ngene Pak Go. Oh, Mau blesek mesake. Ah blesek le rata tata nyopir mripate merem kuwi. Aja muni ugas Agus. Wong namine Agus iki nang kene akeh lho, Pak Gu. Akeh Agus copet. Wes, Pak Yanto. Fanmu akeh ono ngono kuwi. Iki lho sebelah kiri iki fane Pak Yanto kabeh. Fane Pak Yanto akeh, Pak. Fane Pak Yanto kabeh. Aku ngalah-ngalah ya aku mau le dedok. Wah, ngono. Pak Yanto ki aja ngece. Iya. Wingi wis gerah Yasin ke mentik-mentik. Sampean ngerti ora Mas sing marai fane akeh banget tuh. Pripun? Jenggote. Dalem. Aku Ini juga padamu. Ulang tahunnya double mau. Sapa tahu ulang tahunnya kok double iki mau. Halo, Trikandi Rempong Indonesia. Kok ming loro? Loro. Ora bubur rempong. Ndi? Kae bebek menjup kae. Lho, kae. Heh? Oh, sing siji kayak meteng jare. Sik, iki ning meteng tenan apa ora? Nek meteng tenan ngono ki aku arep barengi ngono lho. Wes, Yes, yo. Nyambut gawe, Mas. siap. Ngilmu iku Ilmu iku ayo kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen catur rasane mari urip mulya swarga muga mari yen turut muga swarga muga mari ilmu iku ayo kaya widodari urip mulya kaya dogesmari urip mulya kaya dogesmari yen satu Yo. Arep bal-balan gerak. Go, Rasa kesusu nang petong. ana motor mabur nang mbure iki. Heeh. Silir sing sore silir. Jawa Go. Ayo. Mah mikir ayo apa lagune iki manut kowe? Aku manut. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Nomor kowe tak. Pak Dodi kuwi lho, karo Pak Dodi. Dodone. Ai. Iki lho. Ayo. Jajal, dia jajal. Ora apa-apa kok. Oh, siap. Tak siap. Sulai Pirang tahun ramai. Bar mlaku kok Go. tak mudak pangkate njur kementos saiki iki. Ora tau nili sekarimbang. Tambah lemu barang ya. Oh, tambah lemu. Arep nang candimu. Rasido. Ngono. Kamu gak panjang panjang umur ya Pak Dedi ya. Yo, paling lancar rezekine. Yo, siap ke yo. Siap. Wajib ilah nang wadon ilmu wajib ilah nang wadon ilmu sawire yen turun sabodomu ojo mirip yen turun sabodomu wajib
mandek. Asik. Mas Najih, Kok ora dipasangke karo maedang tok ah. nggih dimaklumi iki rada ana sing kathil ora rata menyang. Kon mlaku Pak Dodi kuwi. Yo Mas yo, mlaku. Yo, lakoke. Lagoke Mas Najih. Yo i. Jo. Mas Ji, kon mlaku kok ora apa melu ros. Wek keringet kok napa? Iki sesuk FYP kok. FYP meneh kok sesuk. FYP aku. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megandake tresno Layono atiku yen saiki siap ke dulur yo mertoyu dan bergoyang. Suaranya bareng-bareng. Jiro luse janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu menggatake tresno Layono atiku yen saiki aduh wong ayu wong waling kumring sliramu ojo teko welas putra putrimu aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megate
Iki ana MC barang karo Mbak E mbesu. Tak Napa? wakilke kenalan. Hei, Riko dong kenal toh? Kenalan sih, Mbak. dalam. Halo. Nggih. Mbak E kuwi kok Mbak sapa kok sik? Jenenge sapa sik? Mbak Endut. Saya apa? Ojo endut. Sik, Apa? Gemoy. montok itu montok. tanda. Montok. Mbak Sugeng. Pripun Mas? Gareng apa to kuwi? Udu gareng udu Petro. Mbak Celeng. Kowe rasa melu kowe Gus sak ciak lho kowe Gus. Ora wani. Pak Gus. Pak Napa Gus. wal-wal-wal-wal. Paidak kowe Gus. Kenalan sik to. Ora galak-galakku. Sih, ngarepe Eri iki tak kira iki saweran lemper. Kenalan. Don. Ana bojone izin sik. Main delik ra apa-apa, Mbak. Kok nek ra diwakke lawang ya luwe. Wah, ya kono wah. Kae. Kowe napa melu-melu kowe gak aneh gak iso melek wae. Rasa melu-melu usul. Mas Rudi iki Aku yo suwe banget rapotan iki lho. Iki, Heeh. Aku wis suwe ra petuk iki. Suwe tenanan. Suwe ra petuk kok petuk pisan kok ngejak padu. Apa-apa. Muga-muga pati ngono Pak Waras sampai panjang umur. Lho nek di paling gampang ya, Mbak ya. Nek waras ra payu iku. Nek Waras ra payu. Ora payu. Payune mergo edan nek. Oke. Iki jamane jalan. Iya main dang. Nek waras ki malah ra payu larise mergo Ora payu. edan kuwi kok. Wong edane sampe dingin ya iki kok biyen kok. Aku ki nek umpamane dadi lanang tan yo ora payu. Tenan. Ayo aku dadi wong wedok ya urung karuan payu. Ayo ki Pak Doni apa Pak Doni? Nama Pak Doni. Perhatian semuanya. Napa to, Mas? Kok iso-iso lho. Urung tak ngerti polisi kok ngene, Po. Iki arek poluan apa polisi nek ngene iki? Mas Polisi tidur ya? Polwar. iki poluan kuwi. Polban apa? Nek kuwi udah polwan. Polisi Waria. Bantu. Kok mah tombo yo ngono to, Mak? Perhatian semuanya. Siap gerak biar siap gerak, Mak. Siap. Gerak. Yo, Leng, napa to? siapke. Siap. Aku Ada iki bener? suwe-suwe nek napa ningali niku Arep-arepan. Ngene, Pak Doni iki kok ora rada piye jamak ngono. tau mangkat apa kowe? Napa? rada piye ngono lho. Bayar mangkat lah, bayar ra mangkat. Alah. Jek. Nang di papan bati wae. Ya ora bati ya. Ora mampu. Baleni meneh. Sik, Lho, iki ngene-ngene iki to, sesuk iki aku le nyawurtan apa? Ditilang. ya Elvandi lonte kembang. Pak Doni ayo. Asini kok. Ya ehandi arusir di kembang wangi mobil kumilang ojo siro mengamingo miturut gue pengiran Ya Erwandi ronce kembang wangine mupir gemilang ojo sirame ngamengo miturut gawe pangeran monggo lega sakeja pura-pura dalam dunia kowe kuwi ora kena Ya Erwandi ronce kembang wangine mupir kembang oncok sirame ngamengo miturut gawe pangeran monggo lega sakeja pura-pura dalam dunia kowe kuwi ora kena semaya Mafailatun mafai. Assalamualaikum.
apa dhewe? Ya dia Apa? mafalatun. Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi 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 Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. Ada ke depan, gerak. Wah, ke depan kok kowe iki ngerti ora? Arep ke depan iki. Tah anyar kok ora jamak. Derek ingkang wonten ing sebelah genset ampun ditumpaki nggih gensete. Makin Nggih, sing sebelah genset ampun ditumpaki nek aja numpaki kula mawon. Apa? Alah Dani rasa ngono mbiyen piye? Kok nek ketemuan janjian ning Ancol kok. terkhusus kanggo wong wedok-wedok sing lemu, awake lemu. Aduh, Saya iki Mbak Lonjene. Saya buri kaya lemu. Lemu galo. Saya ngayem pokoknya nek ro iki tote Mbak iki sama yang seleng. Ini Mbak, ora usah minder, tetap percaya diri. Tunjukkan kalau kamu kakian gizi, ora kakian loro ati. asik. Karena bukan dia yang jahat, tapi tulusmu yang salah tempat. Seharusnya kamu cukup mengenalnya, bukan mencintainya, terlebih-lebih memujanya. Anak kuwi peyek digodol kucing. Terus wong wis tuwek ambune kecing. Setunggal lagu Kasu Nyatan. Roko kang kajira tresno dinalika lining jiwa kegandrung parasmu ya Ora gampang nombo tak delok suarane mertoyudan wingi Windusari pecah mertoyudan kudu pecah Hey!
Luar biasa. His dan Kita, yo. Kita Mas pemuda Najib. Islam Indonesia. Bar niki teng pundi malih? Indonesia. Bar niki sementara belum ada, tapi jadwal selanjutnya baru ada di bulan Syawal. Tanggal 28 wonten ing Somokaton. Bakal Pokok daerah Bantul. Sekaligus launching perdana Sri Kandinya Sekar Rimba Indonesia. Rudi, Dalam. awake dhewe tekan Sawal iso ngeyek nang liyane. Lanjut tanggal 29 wonten ing Somokaton. Kerjaan Somokaton Kowe nggon jenengan. luar buri omahku. Oh. Wah, iki. Iki syukuran FB Pro. Ora iki ngalamat yakin. Assalamualaikum. Yakin walap doli nih ngene iki. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia sama kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa ikut kancanya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia.
Arep nondi, arep nondi. Sari nandi putri sari nandi. Wes saiki ki entuk dadi apa ora ngono lho. Gah nek delet. Bancine dadi suwe ya.
Hey!
sandunging ati ora bakal aku hamle janji ra ono wani liya aja sumelang bakal salinati sayang ingatlah selalu janji kita suci yang telah kita ikat bersama yang telah terjalin dan terikat masa semoga abadi selama-lamanya. Sawiji apo sliramu tansah setya tresna lan sadu sinar senan langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi.
Sopres kemolong kendang dia lagati po imbala punang loro selendro selopet belok sarang kipang nyoba merai ke macan mangap mekap bocah kano kaleo kipa pustaka kanggunan re ketana saat gawe biro tawang bau kapan pariwisata lima minggu muda sesunya kali kabar ombak-ombak tekani rujukan sewu seceria kamu foto lumaku sarung sinawe sorot sembuhi sampai tawa pancen abot jroning ati ninggal dika wong sing tak tresnani nanging badhe kados bumi wong kang bisa sak remong lampari Aman bolo. Ayo Pak Gu.